Alun-alun Kejaksaan Kota Cirebon jadi salah siji tempat krusial kanggo pemerintah Kota Cirebon. Jadi perencanaan kanggo revitalisasi alun-alun kudu ngutamakaken fungsi publik. Unggal kalangan bagina tokoh agama atau budayawan lan seniman beli bisa maksakaken kepengenane dewek. Kaya dene soal parkir, kang masih dadi perdebatan. Soale basement kang direncanakaken cuma momot kanggo 88 kendaraan roda papat. Sejenekun persoalan lapangan lan taman kang dinilai terlalu dominasi. Asisten daerah bidang perekonomian dan pembangunan Kota Cirebon nyatakan desain kang wis dirancang wis nyesuaiakan kondisi alun-alun. Lamun basement digedeakan dinilai beli bagus kanggo taman kang butuhakan resapan kang luwi. Sedangkan salah siji sejarawan jaluk supaya tugu proklamasi beli digeser sing lokasi sekian. Soale tugu kuen dua sejarah penting kanggo warga Kota Cirebon pas kemerdekaan. Sekian PT Shaw International Arsitektur masih melakukan kajian desain, termasuk mempertimbangkan struktur lemah, kang kurang sing sekilo, sing arah laut. Muhammad Amrin, RCTV, Cirebon.